umpama dekne seneng ngaji, teori mengkafirkan itu jelas salah. Logikanya gampang. Rasulullah dadi nabi kepengin ngislamno wong kafir apa ngafir wong Islam? Wis. Gak jawab ya jujur. Lah iya nabi wae dadi nabi mergo kepengin ngislamno sing. Lah saiki wis Islam apa di iku nak nganggo ilmu selesai kan? Selesai. Kowe ora usah dalil-dalilan wis nganut logika iku. Dong to? Buangku ning ngaji ini ono ra dong. Ya kok jam 5 seprapat tuh. Aku kudu tenanan, aku rapati tenanan semanti. Tapi nak sing biasa digo bal-balan bojo ya termasuk donga mandi ya. Donga mandi ya wong sing digo bal-balan bojo. Kere sing madlum tapi jarang. Jarang kere madlum iku jarang. Nggo bal-balan sing sering. Wong lanang maco-maco nang ngebal. Masyaallah. Ya dadi kan apa dadi wali iku di keputusan ilmiah tentang Allah. Iku apa kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Lah wong nek wis ngene iku wis radhiyallahu anhum wa radu. Dekne wis puas di pengiran Allah itu puas. Ning dunya ya diurus Allah, ning akhirat ya diurus Allah. Mati ya posisine ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardiyah. Dadi radhiyatan puas. Puas kula Gusti di pangeran jenengan. Ya ene ya ana bumine jenengan tak nggo ora tau bayar sewa. Ya ene ya ana kula pencilakan teng bumine jenengan ya ora terus dipangan bumi. Ora terus kaya sapa korun. Barang mati nggih keren Gusti, jek ana makan-makan pas kula mati. Kurang apane sing dosa kula, sak tangga-tangga malah njalukno sepuro. Kurang apane keren gak mati. Mati sing mangkelno iku sitok. Kowe mati bojomu ra nangis isin. Ade kanca marat mau mati tak takoki. Kenapa kowe mau mati? Wedi Gus, nek bojoku ora nangis. Lho isin lho. Dadi mati bojomu ora nangis isin. Isin enggak? Dan ki misale mati bojomu ora nangis isin. Isin. Terus kalau di koncone, uripe lara tak takoki. Lah kok gak minggat? Wedi agak digoleki, Gus. Elek-elek wong minggat itu nak gak isen lho, ha? Isen harus minggat kan golek caper diperhatekno jebule. Ya pokoknya sing ridho be Allah taala ke warai ya carane wa kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Wis diwalik apa-apa sing penting artine iku kowe di pangeran Allah itu membanggakan. Wong kowe wae iso ngidolakno presiden, kiai top iso ngidolakno wong sugih padahal semuanya berakhir. Mosok ora iso ngidolakno Allah sing ma indakum yanfadu wa ma indawahi. Lane Quran itu ketika cerita Allah mesti gak berakhir. Kau terus banggakno. Misalnya huwa walladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim wa walladzi la ilaha illahu al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Terus nyaman. Nyifati Allah ku nyaman. Mulane anggere nyifati Allah ora ana akhire. Mergo ditutup sing padha karo ora penutup. Yaiku yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Asal ije alam iku kabeh hakikate iku maca napa? Wis ngandel wis nyaman. Lane terus Allah ora iso diredaksekno. Terus ana toreko-toreko sing mengganti semua dengan dhamir iku iku jenenge dhamir apa? Itu disebut fa usyribat makna dhamiris sani. Lane nek ape mati sok ben iku kon muni apa? Allah tahu ana sing daran mergo lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak iku tetep ora ilang maknane iku masyhur nek dene kira krungu ya mergo ora wali lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak tetep ana makna Allah jake buak alife lillah mbok buak lame lahu mbok buak lame nek dadi hu dadi semuanya itu tetep duwe makna ya Allah buak alif wong mesti maca lillah. Mbok buak lam neh. Mbok buak neh dadi
kan Islam taufik wis pokoke urip ku lahu wa ilaihi wa fihi pokoke urip ku ya sadar kowe minhu asal usulem kowe digawe Allah. Wani urip ya demi Allah. Kowe wani tasarruf ya fihi ing dalam kepentingan agamane Allah. Besok mben ya yakin ilaihi mau maring Allah. Suma ila rabbikum marji'ukum. Nah, iku nak wis ngene iku lagi dzaqatul mal iman. Iman iku koyo kepenak. Mane tak maknani tukma iku ora kok rasa, terus kok rasa kepenak. Mergo sebagian riwayat redaksine dzaqa halawatal iman. Salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Apa salasun mangkunna fihi wajada halawatal. Dadi cara imanem kados kula, urip wis kepenak. Wis ah, jagomu kalalah wis seneng ae. Dadi ning wong ning donya ora kanggo lah wis seneng. Soale urip wis penak no. Penak. Serah dadi ketua RT lah seneng. Tapi aja terus ana utang akeh lah kepenak ora enak. Utang akeh ora kepenak tak jamin. Kok enggak. Tapi ora kepenane utange akeh ra di pangeran tek malah. Ya dako ngicipi kepenak tukmal iman ing rasane iman sapa man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Nak kanjeng Nabi saya kita terang. Nabi juga sama. Kowe misale di tokoh nyuwun sewu korupsi utawa salah utawa di masa lalu yang buruk kan enggak membanggakan apa? Tapi kowe di tokoh sing asmane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sebelum jadi nabi ya sudah maksum, tidak pernah salah. Paham ya? Lam yatadannas qabla nubuwah wa ba'da. Orang yang enggak pernah salah sebelum nabi dan setelahnya. Dan beliau selalu yang terbaik, baik segi perilaku, nasab, komunitas. Dan di daerah terbaik itu dekat Baitullah Ka'bah. Nah, misalnya kayak dari Nabi terus mencoba ribet, terus nerangno Ka'bah, bareng takoki Ka'bah ini nopo Nabi, mbak aku diurung rono, ayo repot, ayo repot, no? Jadi syaratnya Nabi ku selain gak tahu salah, kudu dekat Baitullah, paham ya? Nah, misalnya Nabi itu, terus misalnya mau mencoba, ayo repot, nerangno Ka'bah, bareng takoki Ka'bah ini ku gak nopo, mbak aku diurung rono, kan yo repot. Jadi dua nabi-nabi Muhammad itu kepenak. Kita mengimani, menghormati orang yang memang harus kita, karena tidak pernah salah. Orientasinya juga kebaikan. Wong dilatih sujud ning Allah. Nah misalnya kayak di nabi terus dilatih sujud ning berhala, lucu tuh. Kon ninggal dunia, ora sepenak serah duwe kon ninggal kan iso kepenak. Pokoknya kepenak. Mulane ulama sing darani wong Islam kurang apane, dia nabi yang memang semuanya standar. Mulane Allah Taala ngendikan sebuti tentang nabi, amlam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Apa kira kenal rasul sing tak utus? Dia hidup di antara kamu. Ini cerita dulu ya, masih dia belum beliau. Dia hidup di antara kami. Ini Allah ceritanya wong kafir-kafir. Muhammad iku mbok dustakno apane? Kan kalian sendiri yang memberi gelar Al-Amin. Muhammad juga bukan orang lain. Kamu tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Kamu tahu masa lalunya, cara pandangnya, orientasinya. Masalahnya apa kamu dengan Muhammad? Amlam ya'rifu Rasulullah. Kecuali Allah ngutus Rasul sing koyok kue, kan bingung no. Bojone wae ora ngandel. Bojone wae ora roh apike. Lho iku kan yo bingung. Anake ora roh prestasine. Ya takon anakmu, ngidolano bapakmu apa Gus Bak? Mesti jawab Gus Bak. Lucu kan, lu anak-anakmu dhewe. Iku gak ngefan kowe. Bojomu takoki, ngefan sapa ya? Ayo lucu ya Allah. Bojomu itu ora bangga anakmu ya. Dadi kowe ku ditampa sebagai makhluk takdir. Jajal urip ngono iku mbok terusno iku lha opo. Ya tapi pangeran kuwasa ngono iku ya urip. Jadi wis beja-bejane wong iku sing nabekno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ku kepen. Sampeyan tak critani iki ra nyinggung kowe tapi fakta. Bojomu gak bangga to kowe. Bandingno garwane Nabi Sayyidah Khadijah. Sayyidah itu kaya raya. Terus pembaca Taurat, membaca Injil. Senengane maca kitab-kitab samawi. Terus dia ngerti betul suatu saat itu ada nabi akhir zaman. Terus alamatnya ngene. Mendung ya rodok kacau ya mendung-mendung.
tudilluhul qamamah. Sebenarnya Nabi ku nak liwat ning padang pasir di iupi mendung awan. Lha iku ngiupine ku mau pas sak Nabi. Ya semume wong di iupi ya 4 meter persegi. Ora kok Nabi pas liwat padang pasir mendung kabeh kok dianggap ora demi Nabi. Jadi mau pas di atas kepalane Nabi. Lah nek kabeh kena kabeh ngaku Nabi ribet kan? Terus walhasil Khadijah itu orang kaya kepengen ngerti apa yang beliau baca itu nyata. Terus ngutus jenenge Maisarah. Maisarah itu jeneng lanang. Ngonang kowe muni Nabi di daerah Maisarah penak di daerah ngawur. Maisarah jeneng lanang kok nang mbok anggap. Anak ya nek Jawa itu lah tapi terus kebayangno di daerah Maisarah kacau fikih kacau. Iku tekelek iki. Sokae urip nek biasa. Maisarah iku jeneng apa? Jeneng Arab iku biasa ana take lanang. Ya sing roh Maisarah, Hamzah, Tolha, Usama, Muawiyah, akeh lah. Tapi nek ning Jawa nggak ana tak iku. Ribet so. Wareng Maisarah dikongkon sesuai iku. Yes pokoknya ya, sing sesuai yang dibaca. Intinya Khadijah bangga di garwa Kanjeng Nabi. Pol banggane. Urip keseharian yo ora ora salah. Ganteng ora ora salah. Sumpah. Wes saiki bojomu ngono gak. Blas. Musuhe iku yo seneng Nabi. Nabi nganti terlambat hijrah di antara sebabnya wong-wong kafir Quraisy titip harta ning Nabi. Saking percayane. Padahal mereka zaman itu masih kafir. Nanti digerai Al-Amin yang bisa dipercaya. Lho kowe bojomu titip warisane ning kowe gak ngandel. Jajal diri sertifikat, pindah kelas. Arah sekolah lho. Ayo bojomu tahu gak titip BPKB mobile ning kowe. Sing donya wae bojomu maksudnya. Gak kan? Ana sing dititipi bojone dhuwit 1 juta ya ngaco. Nara dada lho. Dadi nak angel-angele wong dipercaya bojo, ora gampang lek dipercaya bojo. Bojomu ngandel ora. Wong tau ora ngandel. Bojomu blas, bojomu tet. Blas. Kadang percaya. Iya ya lumayan. Khadijah. Dadi lah Nabi dadi nabi komunitasnya sehat asal usule. Orang terdekat itu ora salah. Tak itu ora salah. Tak itu